di pantes kanggo duweni seno. Sadar kita cuma mung modal cinta, ngaca diri di mungkin diterima. Mung sebatas ngagumi ngayal pengen duweni, sajan kita demen mung bisa mandeng. Pirang-pirang lanang sing demen MJS Drien Audio Sound System. Kembali spesial buat keluarga besar ibu dan keluarga. Air panjajal tercoba mengkapakan rasa cinta, api minggir rasa nengati watire orang diladeni. Siji ake saingane, loro ake gadune, apa mungkin bisa kepilih kanggo kita jadi laki ne. Pengen duweni ngomong orang wani, rasa tersimpen ning jero hati. Mung sebatas kagumi ngayal pengen duweni, ngajan kita demen mung bisa mandeng. Pirang-pirang lanang sing demen. Masih spesial buat keluarga besar apa suara ya kan? Buat ide yang dihitan kangge wong kene kabeh asik. Coba ungkapkan rasa cinta, tapi minder rasa ning hati, watire ora diladeni. Ora diladeni ya santet. Siji ake saingane, lorong rasa wong lidine, apa mungkin bisa kepilih kanggo kita jadi jodohne. Pengen duweni ngomong orang wani, rasa tersimpen ning jero ati. Minder kaya di pantes kanggo duweni senok, sadar kita cuma mung modal cinta.